قال مصنف رحمه الله تعالى وقال معاذ ابن جبل ذكر دتتر سفر رجل عند رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال ما قد أوصف صحابة ما أجازه mabuka wakuta suwiji-wiji ku ajaza ngapesakan opoma hu ing rojul wakala maka dahu sopo kanjeng rasul sallallahu alaihi wasallam iltabdum ngerasani sopo sirokabe ahokum ing sadulur sirokabe kalu dahu sopo sahabat ya rasulullah kulna dahu sopo kita maing barang wihi kang tetap ing dalem rojul kala dawu sapa kanjeng rasul ing kultum lan ngucap sapa sira kabeh maing barang lesa kang ora ana apa ma wihi iku ing dalem rojul faqad bahat tumuhu teman-teman gawe goros apa fakot bahat tumuhu teman-teman gawe goros apa sirokabeh gawe buhtan sirokabeh hu ing rojul wan hu defata radiyallahu anna aisyata radiyallahu anhum anha anha satu ni aisyah iku zakarat nutur sapa Aisyah inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam imra'atan ing wong wadon faqalat maka dawuh sapa Aisyah innaha satuna imra'ah iku qasiratun pendek faqala maka dawuh sapa kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iktabtiha ngrasani sapa sira wadon ha ing imro'ah wakala dawu sopa al-hasanu zikrul ghairi salah satun utai nutur wong liya iku salah satun telu al-ghibatu wal-buhtanu wal-ifku lan-ifku wakulun teh sekabian iku fi kitabillah azza wa jalla wali batu teh ngibah iku antakula yang tangucap sopa siro ma ing barang fi kang tetep ing dalam ah wal buhtan utai buhtan iku antakula yang tangucap siro ma ing barang lesa kang ora ana opoma iku fihi ing dalam ah wal ifku utai al ifku iku antakul entang ucap sopo siro maing barang balago kang tumaka opo maka ing siro wadakarulan nutur sopo ibnu sirin rojulan ing wong lanang fakwala sopo Ibnu Sirin Dakar Rajul Aswad Dakau temukan-mukanan Rajul Iku Ar-Rajul Aswad Semakala Sapa Ibnu Sirin Astaghfirullah Ini Iku Aroni Nekadakan Sapa Ingsun Ni Ing Awak Ingsun iku kod ikhtab tuhu temten ngerasani sopa ing sunhu ing rojul wadhakaro sopa ibnu sirin ing ibrahim an-nahoi bahwa doa maka
menyalahkan sapa Ibnu Sirin yadaw ing tangane Ibnu Sirin ala aini ing atase matane Ibrahim walam yakul orang ucap sapa Ibnu Sirin al awar balenya wadu ayadaw ala aini atase matane Ibnu Sirin Ibnu Sirin walam yakul sapa Ibnu Isirin al awar wakalat ayin satu layak tabanna aja ngerasani temen sapa ahadukum ahadan ing wong suwiji kangone wa ini kukultu limroatin marang siji wong wadon marrotan kelan saambalan wa anna hale utai ing suniku indan nabi sallallahu alaihi wasallam inna hadihi satuniki imro'ah latawi latu daili yakini kuwong kang dawa ngisor dodote wong kang dawa ngisor dodote wakola dawu sopo kanjeng nabi ilfadi limarang ingsun ilfadi ngelepehna sopo siro ilfadi ngelepehna sopo siro falafatu maka ngelepehakan sopo ingsun mudwatalah min ingsa mamahan daging segumpal daging ingsa mamahan daging segumpal daging bayanu anali batalat takta siru analisan utai iki iku jelasaken satu huning rasani kula tak tasiru ora kacendek opo ribah ala lisan tidak hanya lisan ngilam anna dikro ing satu nutur bil lisani iku inna maharuma ing posine haram opo dikro bil lisan liana fihi karena satu ne iku tetap nam dikro bil lisan tapi malwiri opo maha makan wong liya nuksona ahika ing kurangnya sedulur iro watari fahu lan meruhakan wair bimaklan barang ya prohu kang sengit sopo ahuka ing ma watari du. Jadi maka utawi ta'rid yang di meliringi itu nyindir maka utai meliringi utai nyindir bihi kelawan tafhim iku kata serihi kan jelasakan wal fi'lu te penggawean fihi ing dam tafhim iku ka kauli kaya pengucap wa isa rotu utawi isaroh wal ima'u lan isaroh pula homzu ya isaroh wa hamzatu lan ya isyarah pun wa kitabatulan nulis wa harokatulan obah wa kuluma yufhimu kang maha makan opoma yufahimu kang maha makan opoma yufahimu al maksuda ing maksud ya fahuwa maka iku utai isyarah ila akhirihi iku dahilun manjing pilih batin dalam ngerasani bahwa te isaro ima homzu hamzatu kitabatu
Wakulu ma yuhimul ma yufahimul maksud iku haramun haram. Amin dalika maka iku setengah saking mengkon-mengkonan isaro ima homzu hamzah itabah harokah wakuluma yufhimu yufahimu maksud iku serta saking mengkon-mengkonan kaulu Aisyah tau tedawe Aisyah radhiyallahu anha daholat mancing alaina sopo imru'atun wong wadun kalama walat maka inam semangsa mungkur sopo imro'ah aw maktu maka isaro sopo ingsun biadi kelawan tangan ingsun yang maknana isaro innaha kosirotun innaha satun imro'iku kosirotun pendek wakala maka dahu sopo kanyang Nabi Muhammad alaihi salam iktab tiha ngerasani sopa siroha ing imro'ah wamindalika ikut setan sengun isaroh ila akhirihi almuhakatu teh niru'aken niru'aken kayam sia kayanta melaku sopoman muta'ari janhale eto-eto be pincang mutahari jan hale eto-eto hale pura-pura pincang eto-eto pincang pura-pura pincang hokama yamsi atau kayak oleh melaku sopo ah ya fahuwa makutai muhaka muhaka iku hibatun ngerasani bahwa baliku temu haka iku asad dulu banget minagi bati tini masaking ngerasani lena hukar temu haka iku adomu lui agung kita swirin dam gambarakan watafi milan mahamakan walima walama ro'alan indam semangsane ningali sopo kanjeng kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam Aisyah teh Aisyah ditingali hakat hale niru akan sopo Aisyah imra'atan ing wong wadon kala maka dawuh sopo kanjeng Nabi maya suruni orang bunga akan ing ingsun ani apa setuna ingsun iku haka itu niru akan sopa ingsun insanan ing manusia wali hale iku tetap kade ingsun kada utama kanan wakada saya diberi uang sekian wakada lika iku kemkon muhaka al-ghibatu utawi ghibah bil kitabati kelawan nulis Faina kolama maka satunya kolam iku ahadul lisanain salah suwijine lisan loro wadzakaro lanutur sopo al-musannifu bikitabihi nutur sahson sahson itu siapa saja orang tukang nulis-nulis wa sapa musannifu alfi kitabih tukang senang coret-coret di buku
Nutur sahson ing awak-awakan muayanan kang ditertentu akan. Watahzinu kalamihi utali tahzin kalame sahas ya kitabi iku ribatun ngerasani Dawi nacad watah jinu kalamete nacad kalame sahas ya kitabi iku ribatun ngerasan ila ayak tarina ngenta bebarengan bihi kelawan tahjin opo seun suwiji-wiji mina'a dari saking piro-piro mudur mohawi jati kang ngajatakan ila dikri maring nutur sahas kama sehati opo bayinu penjelasan ima wa makauluhu anapun utai dawe musanef kola kaumun kada palesa maka iku ora ana apa kauluhu kola kaumun kada ora ana iku ribatan ngerasani inama ribatu yang pesini utawi ngerasani kota arudu ngaru biru mertela akan ngaru biru mertela akan lisasin muayanin kang ditertemtu akan imahayin anakalane kang urip wa imamayitin lan anakalane kang mati wa minah ribati kusan saking rasani antakulau tayentang ucap sopo siro ba'du man marro bina al yawma obat duman roe nahu ngucap bak duman marro bina al yawma sebagine wong marro kang liwat sopoman bina al yawma hobare dilempar utawi sebagine wong marro bina al yawma ya terserah apa yang pincang, yang buta atau yang cebol, doglong, ireng, obanduman atau utai sebagainya wong ruai nau kang ningali sopo ketohu ingman ya obare juga dilempar pincang, buta. Idza kana sopal muhatab iku yafhamu faham sopa muhatab minhu saking kaulika sahsan ing
sahas muayanan kang ditertemtuakan osi anu kang buta osi anu kang pincang lianal mahduro karena satu ini kang den wedeni ikut tafimuhu maha makan mukhotob dunama bihi tafim dunama ora barang bihi kang iku kelana atafimu utai maha makan. Kalau tadi ngomong ba'du man ro'enah, langkah sih ngerti maksudnya apa iku ngomong, tiba-tiba ngomong ba'du man ro'enah. Itu namanya mabihi tafim, itu tulisan ba'du man ro'enah. Yang tafimuhu, orang yang diajak ngomong itu paham, oh si anu wong buta, oh si anu wong pincang. Amma idza lam yufahim, anapun nalikane ora mahamaken sopo man ainahu ing kahanane sahas, ing kahanane sahas jaza maka wenang opo idza lam yufahim ainahu, boleh jaza maka wenang opo ta'arud li sahsin muayyan. Kana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ida kariha iku nalikane sengit sapa Kanjeng Rasul min insanin saking manusa saya an ing suwiji kala maka dewa sapa Kanjeng Rasul ma balu qaumin yafaluna kadza wa kadza mau teopo iku balu kaum aku amin tingkai piro-piro kaum yap aluna hale agawe sopo aku amin kada ing mengkenen wakada lan mengkenen wakana sopo Kanjeng Rasul ikulayu ayinu orang nertemtakan sopo Kanjeng Rasul wakalukau te ucapan iro ba'du man qadima minas safar dilempar khabar ya utawi sebagian yang wong qadima kang rawuh sapa nas safari au ba'du man utawi sebagian yang wong yadai kang aku sapa man al ilma ing ilmu ingkana iku lamun ana mahu iku tetep nasertane kau luka apa korinatu tafahumi aini sahsi korinah ulangi apa korinatun korinah tufahimu kang maha makan apa korinah aini sahsi ingkahanan sahas faya makaute kau luka iku ribatun ngerasani. Wa ahbathu anwa'il ghibati utawi luih jembere piro-piro warnane ngerasani iku ghibatul qurra ilmu ra'in ngerasani ahli kiro'ah alamu ra'in akang pamer fainau maka satune qurra ilmu ra'in iku yufahimuna maha makan sopa kurra ilmu ra'in al-maksuda ing maksud ala sigoti ahli sholah ing atasnya sigoti ahli sholah liat haru drapan inta pertela sopa kurra ilmu ra'in min afusim sing awak dike kurra ilmu ra'in atta afufa ing kumaraksa anil gibati wa yufahimuna lan maha makan sopa kuro al-muro'in al-maksuda ing perkara kang lain saja boleh druna orang ngerti sopo kuro al-muro'in bijahlim klan sebab bodoh kuro al-muro'in annahum orang ngerti ing satu ne kuro al-muro'in iku jama'u ngumpulakan sopo kuro al-muro'in
Bena pahisat endam antarane penggawe ala loro algibati yo ngerasane waria ilan pamer wadhalika mislu ayat kuro wadhalika utem konon ribatul muro'in ribatul muro'in kumin mislu ayud karo yang tadi tutur indah windam sendinge kuro ilmu ro'in sopo insanun fayakulu sopo kuro ilmu ro'in dimuhrodakun yakori ucap alhamdulillahilladzi lam yubtalana bidukuli ala sultan alhamdulillah kabeh puji kulillah ala dilam yubtala kang ora dicoba sopo ala dilam yabtalina alhamdulillah kabeh puji kulillah ala dilam yabtalina kang ora nyoba sopo Allah na ing kita bidukuli kalan manjing ala sultan Watabaduli lan ngerasa asar fitolah bil hutam indah murih banda ayakulah tengucap sapa muro'in kuro'al muro'in na'udzubillah Nundaksa sopo kita billahi mingkil latil hayai saking kidike izin nas'alu waha aya simana minha nas'alu nyuwun sopo kita ayi Allah subhanahu wa ta'ala aya simana ingin tangreksa sopo Allah ta'ala na ing kita minha saking kil latil hayai Wai nama kos dua yang pasti utai sejane kuro ulmu muroin iku ayu fahima yang tamaha makan sopa kuro ulmu roin ayah balweri ing ayah caca de wong lia Wayat kuro huma kenuli nutur sopa kuro ilmu roin hu ing ayah balweri pisi wati doa iklan sekot doa wa kadzalika qadiyak yuqaddimu man haman yuridu ribatahu wa kadzalika kaya mungkon-mungkonan al-qawl al-madhkur ucapane mbak qurra al-murain kan yukaddimu terkadang dihinakan sapa kuro'ul muro'in madhaman ingalem wong yuridu kang arepakan sapa kuro'ul muro'in ibatau ing ngerasani man fayakulu sapa kuro'ul muro'in ma ahsana ahwalana fulanin ma bugawa kutai suwiji-wiji ku ahsana bagusakan opo ma ahwala fulanin ing piro-piro tingkaya fulanin makana yak suru fil ibadati ing dalam selagini ana sapa hulan iku yak suru yukosiru iku pepeka sapa hulan fil ibadati walakin kod antaro huturun balani ma asana wala fulanin makana ora ana baik nangwe nafi makana ora ana sopo fulan iku yukosiru pepeka sopo fulan fil ibadati
walakin kodik taruh tetap ini teman-teman anyar tekahu ing pulen opo futurun opo kendo. Waktu lialan dicoba sopo kulen bima kelan barang yubtala kang dicoba bihi kelan mas sopo kuluna sekabean kita wawo tema yubtala bihi kuluna iku kilatu sobri kidike sabar bayat kuru makan nutur sopo kuro ilmu ro'in nafsawing awateke kuro ilmu ro'in pemaksudu tai maksude zikru iku ayatu main tanah cat sapa kuro emroin wero indiane kuro emroin vidim nidalika ing dalam simpenane mengkon-konon dikru dikru wayam dahulan ngalem sapa kuro emroin nafsa wing awak deke kuro emroin bita sabuhi bisolhin ayatu makalan tanah cat sapa kuro emroin nafsa wing awak deke kuro emroin wayakun sapa kuro emroin iku mutaban wong kang rasani amuroyan lan wong kang pamer pamuzakian lan wong kang ngalem pamuzakian wong kang ngalem nasahu ing awak deke kuro umuroin bayat mau maka ngumpulakan sopo kuro umuroin bayana salati fawahi sainam antarane telu biro-biro penggawe ala wawute kuro muro'in bujahli klan sebab bodohi kuro muro'in iku yadununyana sopo kuro muro'in anahu ing satuhuni kuro muro'in iku minasolihina almuta'afifina kangku maraksa anil ibati walidhalika karena redon zon ya ambu dolanan sopo setonu bi ahli jahli klan ahli bodoh itu sawalu nalikane katungku sopo ahli jali bil ibadati min weri ilmin saking tanpa ilmu fainahu maka satu ne setan iku yut ibuhum mayahakan sopo setan mayahakan hum ingku ahli jali wayah wayuh bitulan ngerusak sopo setan rusak sopo setan bimakai diklan piro-piro reka dayane setan amalahum ing amale ahlul jahli waed hakulan guyu sopo setan alihim ing atase ahlul jahli waed horulan geguyu sopo setan minum saking ahlul jahli wamin dalikalan iku setengah saking mengkon-mengkonan al-kaulu al-madkur al-kaulu al-madkur ayat kuro sapa kuro muroin wa min dhalika qaulul madkur ayat qura ila akhirih wallahu a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.